inggih wonten perkawis menapa Koko Prabu? Inggih wonten perkawis menapa Koko Prabu? Yayi, kawontenan ing negari Ngastina dinten samangke tansaya boten kanten-kantenan. Malah ing mriki kula sumerep bilih ya rayi paduka nggihipun Raden Werkudara kalian pun Janaka ugi sampun manunggal kalian para Sata Kurawa. Kanthi dipun icuk-icuki dados Nalendra, kanthi dipun icuk-icuki kanthi Brana Picis ingkang ageng. Teman Werkudara kalian pun Janaka kablinger nalaripun. Lajeng dinten samangke sampun salin dados Prabu Walikidi kalian Prabu Jayapusaka. Yai Prakesna, wonten dawuh Kakang Prabu. Lah dalah iki kepiye Yai? Inggih. Kakang Prabu yektosipun kula ugi jibek bebek kangenipun menggalih perkawis menika sabab pusaka Kanjeng Kyai Senjata Cakra tuwin payung tunggul naga miwah jamus miyang jipat kalimasa demi nangka simbuling pengayoman ugi cal nanging menika kok kados wonten pidak jempolipun jawata inggih Kakang Prabu. Pripun Den? Sampeyan ngendika pripun iki mau? Kok kaya ana gedhek antuke dewa karo salah sewijining kekuatan kang ngedapi-dapi ya Kakang Semar. Nggih. Nek pancen kaya ngoten kahanane niki pun wiwit ketemu titik-titik trontong-trontong pepadang. Bareng jenengan dikakake ana pidak jempole kekuatan kayangan karo kekuatan sing kedape-dapi. Niki nek ora wae dhewe sing temandang, mesti bakal geger busa base jagat niki pun Den. Kula nggih pun ngrasake jeleh urip sabar, kula nggih pun jeleh urip kok mung sarwa kudu ngalah. Kaya wis titi wancine Semar wis ora kuat ngampet. Semar wis ora kuat ngampah marang lelakon sing kula sandang. Maewu-ewu taun kaya ngeten Den. Mboten perkara kula nyawang kahanan sing kula ora seneng mboten niku kula mesake kalih piagung-piagung sing tesih nglenggahi uger-uger bebener piagung tasih nglenggahi pandoming kaluhuran. Neng kok kaya dikuya-kuya wong sing patrape acandala budine angkara. Den, dina niki kula ora nrimakake. Mang tonton napa sing bakal dumadi, Den. Gak sadul itu mel-mel. Aku sing wis ora sronto kepengin rampung ake perkara iki. Kowe Prabu Puntadewa, Prabu Kresna sartaning Prabu Baladewa. Kowe tau krungu kondange mbiyen nalika aku namaku tau nguntal gunung. Ayo kowe aja melu-melu wong telu tak untal malang kowe. Thank you.
sing bebutenmu isih luhur. Kowe tak slametke ana ing wadukku. Ora nrimake marang perkara iki. Ngatap menyang kayangan. Ana ra sisip saka panduluku iki Bathara Wenang. Om Ilahing awek namastu purnamasidam. Ana wewujudan ingkang kaya mangkono ulun ora pangling iki wewujudaning si Semar Badranaya. Wae lah kowe ora pangling karo aku. Wenang, pukulan aku ora nrimakake marang kahanan sing dumadi marang negaraku. Aku ora nrimakake marang kahanan sing dumadi marang bendoro bendaraku. Kena ngapa bendoro bendaraku tok wenehi bebendu sing kaya mengkono gedhene. Monggo sing dadi korban kuwi kawulane. Pulun. Ayo tinimbang aku urip gendong perkara sing abote kaya ditindhi bumi. Aku sampurnakno bukulun. Aku sampurnakno. Kowe ora iso nyampurnake aku. Tak untal malang kaya bendoro bendaraku. Ketiban sodo lanang. Sumyur kuandamu kowe wewujutan. Pukulun kula tobat pukulun ya Semar aku ora maido marang kanepsa ingkang nembe angubar marang ati kita jeneng kita kagol kagelan marang kahanan nanging aja nyalahke marang kahanan sebab perkara iki yektine bisa diudhari kanthi ati ingkang mening orang nganggu cara ingkang kamurkan kaya kang jeneng kita tindakake Semar. Nggih, Pukulun. Lajeng kula kedah kados pundi, Pukulun? Semar, dina iki baliya marang wujud kamulan kita lan wetokno kabeh ingkang mapan ana ing padharan kita. Dina iki jeneng kita ulun paringi utawa krun gaduhi pusaka ing ngaran pusaka Sada Lanang. Kinarya sarana bingkas angkara murka kinarya sarana ambingkas retu sawan sartaning kabeh bebendu mudhuna menyang marcapada muga-muga kanthi srana Sada Lanang iki bisa ambingkas saking memala nuli waluya jati jati temah nirmala nyuwun pamit pukulun nyuwun pamit pukulun. Thank you.
Panggling iki kaya Semar Badranaya nggih. Kula ingkang abdi pun Semar Badranaya. Kowe kok nggawa pecut arep jatil apa piye Semar? Waton. Kula ora tau jatil. Niki pusaka paringane pukulun Bathara Wenang, Den. Mumpun tekan titik wancine sampean kudu bali kaya wingi uni. Pun kula sing saguh ngilangi Sukerta sampeyan sabet sada lanang waluya jati jati temah nirmala Den. Badranaya nggih. Ndara Werkudara. Aku Prabu Jayapusaka. Ayo kowe ngaliyo. Aku bakal goleki Prabu Baladewa. Baladewa niku kakangmu lho, Den. Wah, sedulur-sedulur perkara pangkat ya pangkat. Sampeyan ora gek tak elingke. Mengke mundhak ngombro-ombro sabet sada lanang badar sampeyan, Den. Muramu biarmu biar kewang nek disabetke aku iso kelakon dadi kere meneh iki. Nek ora mlayu ngene iki, aning tenang wae wong Semar iki nek mlayu impur. Ora bakal iso ngoyo aku. Nek Semar iki nek mlaku ngene mak kok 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 kok. Kaya ngempit kodhok kae lho. Kowe ora bakal iso ngoyo aku marah. Iyo marah ati. Kapok pak, kapok. Thank you.
Kulo Merata Jaya Merata imbang yen padha padanan. Ayo. Kowe aja nggawa busur panah ngono. Kowe nek pancen arep nglawan Prabu Bawarsari tangan kosong. Nek perlu nganggo bok. Kowe ora waton kaya ngono lho, eh. Semar. Kowe kena tak eleke apa ora? Bali. Bali, wis kudune sing muni aku, eh. Malah kowe akon Bali aku. Mundak ndedo wektu sabet sodo lanang Bali kamulan kowe. Tek seriale Petruk Jenderal entek niku. Amun kira-kira meng arep dibadar ki mbok rasa digawe lakone. Ngono lho. Wis rekoso-rekoso li gawe wayang kok meng arep dibadarke meng nganggo sodo lanang. Kowe malah gemer mengopo kowe? Nggih, pun Pak, kula wis ngaku kleru, kula wis ngaku salah. Ayo. Kowe muni ngaku kleru, ngaku salah ki mung ning lambemu tok, eh. Nek kowe durung tak badarke saka kostummu kowe sing kena pengaruh elek kowe. Tok deleke nanti, Dik. Ah ditokke kok malah. Alami nganggo topine. Ora nek aku njuk dadi jahat meneh. Sesuk tak gawe lakon Kolonel Gareng. Kok ya isin nemu toreng angin mau pas disabet bapak tapi ini mencelat kok jadi orang katut ajur mana wah ini yang gua aku klub mlebu dah neng tapi ini rak kita cekeng kok isan mau kok pada ke opo wae di sekeng anakku wis do bagus-bagus meneh. Bagus-bagus apa? Omongan dadi kere kok dibagus-baguske. Tole, wis ditiwancine kowe kudu bali marang wingune meneh ya. Iki durung rampung perkarane. Iki durung rampung perkarane sebab wong-wong Ngastina isih padha keblinger nalare. Iki tugasku karo tugasmu kudu ngrampungke nggih Pak, kula derekke, Pak. Luweh reng, orang gagas ya. Luweh reng. Wah, jenderale wis rada pamor ini. Wis. Gue ngamen neng prapatan. Thank you.
kesel. Hop. Oh.